Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula kita ulia kula saking kelas kali welas kaji tunggal nomor asen 17. Ingmiki kula badhe mosaken contoh teks prangacara nyadran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa muridin watin wa salatu wassalamu ala asrafi anbiya wa mursalin wa alihi washabihi ajmain. Ambad. Dumateng para sepuh pinisepuh ingkang satu kinobretan. Dumateng Bapak Dugo ingkang satu kinurmatan, dumateng Bapak Ustad ingkang satu minulyan budi, lan para rawuh sedaya ingkang satu kula tresnani. Ingkang sepisan monggo ngaturaken raos syukur dumateng ingkang Maha Kuwasa amargi kuwasanipun kita sedaya saged pinanggih manunggal wonten ing papan lan wekdal punika saperlu ndaki adicara nyadran wonten ing Dukuh Herakembang. Ingkang salajengipun sholawat saha salam Allah mugi ketepan dumateng junjungan kita Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tunggu-tunggu syafaatipun ing yaumul akhir. Nyadran menika acara tradisi warga Dukuh Herakembang ingkang saged kangge ngingeti saha caos patormatan lan budi pekerti luhur dumateng tiyang sepuh minangka mingeti tiyang sepuh ingkang sampun katimbalan sowan ngersani dalem Gusti Allah kanthi caos pandhuga supados amal kesayanan dipun tambisa dipunapunten sedaya kalebtanipun Bapak utawi Ibu sederek ingkang kawula hormati keprenga kula wasaken rancanipun adicara ing dalu menika ingkang sepisan pembuka ingkang kaping kalih atur sepuh saking kadang panitia ingkang kaping 3 sambutan saking pasanipun warga Dukuh Herakembang iku Bapak Karti ingkang kaping sekawan inggih menika wawasan tahlil badhe dipun slirani dening Bapak Arianto ingkang kaping gangsal inggih menika pangaosan ugi doa badhe dipun slirani dening Bapak Jendro lan ingkang pungkasan penutup Bapak-bapak lan ibu-ibu lan sederek sedaya monggo kita wiwiti adicara nyadran menika kanthi wawasan basmalah kawula dherekaken. Matur nuwun mugi kanthi wawasan basmalah menika adicara ing dalu menika saged lancar dumugi akhir. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atus sepados saking kadang panitia dumateng sesuli atur kadang panitia sumangga. Matur nuwun dumateng Mas Agis Aprianto ingkang sampun maringi sambutan. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika sambutan saking pangasohing warga ingkang menika Lurah Dukuh Herakembang. Dumateng Bapak Karti sumangga. Matur nuwun dumateng Bapak Karti ingkang sampun kersa maringi sambutan. Adicara ingkang salajengipun inggih menika wawasan tahlil ingkang badhe dipun slirani dening Bapak Ustad Arianto. Matur nuwun dumateng Bapak Arianto. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika pengaosan ugi doa ingkang badhe dipun raosi dening Bapak Ustad Hendro. Matur nuwun dumateng Bapak Hendro. Bapak-bapak, ibu-ibu lan sedherek ingkang minulyan, mekaten wau lelampahipun adicara nyadran saking purwakaning adicara dugi pungkasan. Sumangga kita tutup adicara ing dalu menika kanthi wawasan hamdalah sesarengan. Ing wasana menawi enggal kula matur kathah klantah klentunipun estu nyuwun agunging pangaksami. Mugi-mugi kawontenan punika saged tansah ngrumaketaken nyempuluraken serta nglestantunaken raos pasederekan serta silaturahmi ing antawisipun warga masyarakat. Kalebet warga Beboro ingkang selaras tumrapipun sedaya warga Dukuh Herakembang punika. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.